Pak Haji. Ketemu dong. Oke, Ji. Orang mana aku hilang. Pak, sabar, Pak. Ya pundi, Pak? Saya cilik anu kuning. Aduh. Aku lagi. Gua lagi. Salah, jam saya mantul. Tak ketemu ya. Nopo pengen Pak Haji. Mana kuwi ketemu awan hilang ra ketemu tekan yang bele. Lah manuk sing ndi? Manuk sing tak channel kawan namane kene mau tekan Yahmene mah ra ketemu ki cok ning endi ana sing nyingkirke apa ana sing nyolong. Manuk sing teng iki lho. Oh, kan aku gak kon butah-butah mutah pirang-pirang kon goleki. Bapak iso tau mangan kerja tak oke ning kono kae. Ora. Wis yo ke. Yo ning endi enrane? Ayo kowe ning kono kae. Wah, alah bocah ndi kok wong tuwa wae nyusake kancan-kancane kae. Kok kene sik sampe cacamu dimoro kae. Walah manuk iki kok singkirke. Nggih. Wah, kok ya ora omong-omong, nanti lah omong lokas karo wong omah lak ya ana Yuli barang. Manuk iku wong tuwa kan lho cacah mesake grimes-grimes goleki ngene iki piye. Wis kok penake sik ngenteni cah-cah kae durene. Padahal manuk yo tak oke, kok malah dadi digoleki kaya ngono kuwi. Kok pokok. Bane. Resan kono ketemu Pak Haji. Wes ngene le, ngomong iki lho, jebul iki manuk iki malah dia kira sumprange opo ning. Man, loyo. Ndek jalan wong. Ora nganti kan. Jalan kok kene iki. Nyolong iki udut kuwi. Pak Haji sing sopan. Lanjut udut jebule bocahe. Nek nembung. Manuke mbok deleng ndi? Manuk iki tak oke. Oke kuwi yo niate apik oke. Manuk panasen, nek mati. Niki pun clear berarti Pak Haji. Nggih alhamdulillah. Ya wis, Yo jam. Yo. Kono kene. Wong gawe pusing. Watake sembrang. Yen. Coba hati-hati. Wis. Yo kan Pak Haji, matur suwun wae. Oh ya, ora kowe apa? Oh, urung liwet e. Wah, ya oleh liwat golek majang. Iya, baru. Baru kok beres Pak Haji. Wah, aku tak suwe. Rampung. Masih sugeng iki.